Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho Le. Ora wedi aku. Ha terus kowe arep kowe sing ngertok ndelke sapa? Ha iki ngapa iki doting pendelik iki? Wah, setan iki ora. Mulane kok kendele ra jamak-jamak. Mangke tak aku ditonton wong semene ra wah Bagong gleleng tenan jane ya nul. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong batur sampeyan wis goleke gawean. Nyuwun ngapunten nggih, Den. Ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara kok. Oh, senengane ora kurang ajar karo kakangne kok Bambung Antasena. Sing bener iku Kocluk Antasena. Digawe piye? Gawe kaya Gareng kali Bagong. Aku isa aku pengen ambles bumi, mongko ambles bumi wis dinggoni Bagong. Mongko Bagong tak jake gelut ning jero bumi. Apa wae sampeyan nek ngerti gila. Bagong ambles bumi, Petruk ambles bumi, Gareng mabur. Medeni, Mas. Bagong ki ambles bumi. Nggih. Mlayu wae. Selak diceplokke meneh. Waduh meng katot-katoke tok. Al-Fatihah 7 Ki Seno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Boyong karo Semar, anake ragil sing ora trima. Lho, ning ngono kowe wani karo Begawan Durna? Wah, lah ora tau ndelok wayang kok. Nang ndi-ndi Bagong ora wedi karo sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kala mangsa aku ki wani. Dewae morat-marit tak sikat kabeh. Aku ming Durna. Oh, sampean pamer nang kene nggawa Sata Kurawa. Ha kroyokan. Kroyokan. Sampeyan iso nyenggol Semar, mboyong Semar tok peksa nang ngendi jenenge kuwi? Negara Ngastina. Nek gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene papane wong neter katitean. Ayo metu jaba. Cangkem elek ora. Kuwi mbok yo sing apik ngono kuwi ngopo sing ngajari ya kowe ya. Oh, ora. Ayo metu jaba, metu jaba tutut ah lakon matan. Pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira ndelok polahe Bagong iso guyu dhewe duneke demit ya. Terus kirik. Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye? Lho, melindungi bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Agene ana jagung mbok ditokke, Mir. Ora, kok cah goblok ora. Jagung bakarane iki apa kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh Durna apa piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Meng Durna iki kok pancen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho Le. Ora wedi aku. Ha terus kowe arep kowe sing ngertok ndelke sapa? Ha iki ngopo iki doting pendelik iki? Wah, setan iki ora. Mulane kok kendele ra jamak-jamak. Ha nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki Gunane apa? Mula aku terus gleleng to, menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Men ketok nek Bagong kendel. Do ora ngerti nek sing tak tantangke iki piye-piye iki. Mangke tak aku ditonton wong semene ora wah Bagong gleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, mbuh. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong batur sampeyan wis golekke gawean. Nyuwun ngapunten nggih, Den. Ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula tak tandangane. Wah, krungu ta kowe. Ngene iki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe rasa melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatotkaca pancen jos. Heeh. Bagong rasa melu-melu tak tandangane Bagong. Wah, Ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguhan karo aku, Bagong. Piye, Gong? Iki ora patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mung paitan bokong lho. Paitan bokong piye? Lungguhan iki ora mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku ki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Monggo Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kurawa 100 ki ora usah dadak nganggo Kakang Garwaca, ora usah dadak nganggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara kok. Ya Kang, mbuh. Kok mbuh apa? Mbok sing sopan iki. Aku arep dikaya ngene iki ya anak satriya, anake Bapak Werkudara tok bambung-bambungke. Oh, senengane ora. Aku ora ngajar karo kakangne kok Bambung Antasena. Sing bener iku kocluk Antasena. Kok tendhangi raine ora. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesempyoke ngaradan kawula kula. Pengamuke Kurawa sing didhawuhke Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangkah Karang Kadempel. Njaluk pamit yo, Kek. Njaluk pamit Siwa Semar. Dlangap-dlangap ucapi kemiwat kaya ngregem jimat kaya ninggal wesi abang. Jebul didombani karo Antasena. Pakdhe Surtayu pancen kepara nyata. Aku minangka dadi wakile anak-anake kakene Semar. Sing kakene Semar ora kersa diboyong marang negara Ngastina, mula pepundhen Kurawa ora usah dadak meksa. Aja jiat gedene gawe geger Karang Kadempel. Nek nganti wani gawe rusak kanan Karang Kadempel, aja nglakon dosa. Antasena sing ora trima. Tantrimane Antasena, aku ingkang saguh gawe srana mbubarake para sata Kurawa. Lho. Bayi wingi sore wani nantang karo wong tuwa, apa abamu? Ora iso mboyong Semar. Luwung boyo tak tekati mbesmi marang Karang Kadempel. Luwe-luwe karep mbesmi marang Karang Kadempel. Kawula Karang Kadempel sing ora ngerti kenthang iki muling lakon pojok plereting kahanan. Bakal kasempyoke ngaradan. Pakdhe Surtayu kundul ora. Yen aku ora gelem bali, aja takon dosa aku ing balekake marang Pakdhe Surtayu. Pecah dadamu, gletho sirahmu Pakdhe Suryatu. Rayu. Mati ya. Wah. Aduh. Oh. Ha ha. Wah. Oh. Aduh. Awas. No. Mati. Sah sirahmu. Hut. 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 Mati aku. Wah. Aduh. Wah. Tutuk godhok pecah sirahmu. Waduh, kleru le njupuk aku. Tak kira nek glugu e gareng Kartomarma hancur. Wah, pinter kowe nggih. Kurawa Sumantri ajeng kula ceblokke kabeh. Tak ceblokke maksude kula dudutane saka njeron bumi. Iso wae. Saged napa? Iso. Ngamot ambegan. Wis, pun. Meneng wae ya. Nggih. Ngamot ambegan sing tenanan, ngamot ambegan kok omong. Wis meleko. Wah, sampean nang pundi, Den? Aku ning awakmu. Terus men ketok kowe tumandang karya kowe tak njingi. Oh, terus kowe ngopo-ngopo iso, perang menangan, tamani tumbak ora apa-apa, tamani goda ora apa-apa. Yen lumrah kowe arep ambles bumi ya iso. Carane ngampet ambegan terus batinmu nyuwun ambles bumi. Bathukmu templekno lemah engko rak bablas. Bablas sak nyawane? Ora. Iki serius lho, iki ora guyon lho. Iya, ora guyon. Cobane ora. Piye kok ora wani? Engko nek gamelan ngapusi kula semeneng. Tenanan. Oh, piye? Wah, gleleng iki. Iki nek ora tak obrak-abrek Kurawa ora bakal rampung kan. Awas. Bagong iki Satama lho ora basa karo aku. Basa ngapa? Kowe rene arep gawe geger kok dadak tak basani. Jaluk Semar Badranaya. Bapakmu kok rene? Tendangane ora. Pendeta macam apa kowe? Pendeta arep meksa karo Semar Badranaya. Ora usah nyumbari karo wong tuaku. Satama keduga glindhingke sirahmu. Piye? Satama keduga glindhingke sirahmu. Biyen Bagong wong ora-oran mo. Saiki urung karuan. Kowe iso ngalahke Bagong, bumi langit tangkep pecah sirahmu. Pangkal tayone legane atiku. Edian. Ora edan iki serius iki. Modar kowe, modar apa? Ya, leno pangendamu cacahke Kalanjana. Lho lho. Nggo ngopo? Nggo makane kowe-kowe. Wah, setan. Aja pamer. Ketiban tumbak, endi tumbakmu? Urung dijupuke. Tiban tumbak jebol dadamu. Nganti iso gawe mbledos wetengku. Bumi langit tangkep. Ayo, ungalno dadamu. Nya. Wedan mletik metu genine. Kandhane mula aku ora nggawa rek. Kowe ngapain nang ngene, Reng? Ora apa-apa ndelok kowe. Ngati-ati kok ndak kena pegaman, nganti kowe kena gaman tak nyemelangi to. Aku nek perang biasa tak tambi omong-omongan ngene iki kok, Reng. Ha suarane canggeleleng kok ya. Terus barang nanti kok nek nganti ana apa-apa dipenake mah. Edian ki menungso apa iki? Menungso apa? Wis ora apa-apa to, diamu dadi kono mati ya. Kok ngleleng kowe, Wer? Tumbak dituthuke cengel kok tang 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 tang. Eh cah ampuh. Ora usah gumun. Butuh tela ora? Oh, butuh tela ngapa? Goleke. Eh, Gang, Gang. Wedian. Gang. Rasa wedi, aku ki ora apa-apa. Santai wae to. Tak goleke mayit wedok apa? Mah. Mayit kok wedok. Wah, bocah kok nglelenge ra jamak-jamak. Ana apa nala Gareng? Bagong. Bagong apa? Bagong kok iso ambles bumi? Ora usah gumun mergo dinjingi karo adhiku. Adhi sampean Dimas Antasena. Ora setan iki. Mbok kula dinjingi ta? Piye? Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. Iso wae. Arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, ngosak asik Kurawa. Merem. Merem kok malah mlirik. Niki kira ya. Oh. Karo wong tuwa kok. Merem. Lho, merem. Ngamet-ambekan. Wis melek. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane? Mabura. Carane? Sikile gedruk lemah ping 3. Niki enten kampase mboten niki? Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa? Batinmu muni mandek. Gleleng sae. Wah, sapa kae sing etok? Durma gati timbres ndasmu. Gleleng tenan. Padake sembecengan. Kok aleman, Reng. Le tuku gas nendi? Gas matamu kowe ora. Iki lho delok iki lho lho. Iki aku iso nek di atas tanah iki tuh bisa lho. Mumpur sithik, Pak. Lho. Wah. Golek kolah ra ono gendenge. Arep ngopo? Nginjen kaya. Sempatan e. Weh lah Bagong ngampuh Gareng ngampuh. Kula digawe kaya ngene. Digawe piye? Gawe kaya Gareng kali Bagong. Aku iso aku pengen ambles bumi, mongko ambles bumi wis dinggoni Bagong. Mongko Bagong tak jake gelut ning jero bumi. Merem. Kula iso kaya sampean iso nyembur kaya ula to? Iso. Wonten iso mati wonge, mati. Wah, niku wis apik. Merem ngamet-ambegan. Oh. Aja endo. Nek arep dingslupi aja endo. Ngene ora tau endra. Ngene anane ming pasrah kok endra. Sampeyan iku sing selak kesusur. Wis. Wah, ayo. Ora usah semelang, Petruk. Aku ki putune Dewaning Ula. Nggih. Kowe arep nang ndi-ndi iso, ning banyu ya iso, merambat uwit ya iso. Kapokmu kapan? Semangkean. Ayo Kurawa gelem bubar apa ora? Ora gelem bubar, ajar anak-anake Semar legane. Kon iblis? Kon iblis apa piye? Mutiar. Oh, kapokmu kapan kowe? Kowe ngopo ya, Truk? Oh, kowe iki senengane cah kurang ajar. Gong, napa iki iki nandur iki tenanan. Kok ambles bumi nggawa kantong gandum. Telone wong tok pedhiki tok wadahi iki piye? Engko nek panen nek jebol rak wis ra ono telone to. Kowe engko tak kei to. Wah, aku nek carane ngono kuwi gah aku. Wah, gah, Gong. Aja balekke, Gong. Wis kowe ora usah melu-melu. Santai wae to, kowe ora usah melu-melu. Pokoke butuhe kowe engko tak kei. Jeneng aku ra wani iki. Gong, kowe kowe. Oh, kowe kandhane kaya ngono. Do gelut ning bumi sing weruh ya sapa? Wayang kok ming animasi. Waduh, iki piye aku dipendhem sak dodo iki. Apamu kapan kowe? Balekke, Gong. Balekke ora semangken ora. Ayo. Patih Sengkuni ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung gawa para sata Kurawa. Wow, konangan Gareng timbles saka Dirgantara. Solare entek apa ya iki? Kok wis ora gelem banter ya? Diceblokke sak dodo, Mas. Ceblokke karo sapa wae sampeyan nek ngerti gila. Bagong ambles bumi, Petruk ambles bumi, Gareng mabur. Medeni, Mas. Bagong ki ambles bumi. Nggih. Iki nek ati-ati iso diceblokke. Anggere ana mak sendul kudu mencolot. Nek ora mencolot iso diceblok karo Bagong. Ngatos-atos, ngatos ya tak jinjing ya. Ngono. Ngono. Wah. Mengene Bagong keceron iki lene blok iki. Ning lene nancepke mempeng banget iki. Didudut kok angel, Mas. Mbok coba didoni. Aduh. Lega aku. Mlayu wae. Selak diceblokke meneh. Waduh meng katot-katoke tok. Demit, demit. Gege karepe dhewe. Patih kok katoke ditarik. Untung lobok. Dadi ora sak wonge. Balekke gong. Moh. Ukuran 3 4. Ah iya. Nek kowe lemu ya ora sedeng. Ayo tak bedah. Santai wae sambung kain liyane. Kardinal. Waduh. Kardinale kok mempenge ra jamak-jamak ora. Wah lho, keterangane katut sak kathoke jero. Ha iya. Sengkune iki pate kok kathoke jero rendan. Rendan piye? Kaya saringan tahu wae lho. Kok nyanyi dangdut ya mbuh ora ngerti ora. Senengane werna-werna. Ora dibantu karo ndara-ndara Kurawa mesti isih nang kene ya rek mesti. Nek ya paling berpartisipasi ming aku. Lho. Ha iya ta, uga Dursasana tak ajar timblis. Heeh. Wah seneng aku. Aku ora arep matur Ndara Garukaca nek wis rampung masalahe ben nang kene terus. Lho. Nang kono terus piye? Maksude ben nang awakku terus. Dadi aku iso mabur tekan ndi-ndi ora kok ming tekan semuk semene tok. Nggih to isih kowe gleleng lho nek mabur. Apa terus? Oh. Sikilmu kaya ora tekle. Tanganmu kaya ora sikilmu ora kaya becik, tanganmu ora kaya tekle, mripatmu kaya ora kira nek mabur. Kok karang yo gleleng tenan kaya aku iki. Piye? Rusak kok terus pisan. Kabulatore jeplok. Oh iya. Sing duwe abur-aburan wis minggat. Mula aja sok mamer. Ya. Kowe ora iso mabur, aku tontonan tetep iso. Piye, Gong? Sing iso ambles ya wis metu kok, Truk, mbok ya wis. Ha iya, akeh lho bapak malah tindak mrene. Ayo engko bapak karepe piye sing diutus sapa ra ndara-ndara ki samarta ing gati sawika ing diri, Truk. Marika den prayitna semuriris semuriris eka balik ditiyani gandayani trisanya purnama sasi. Oh, matur nuwun nggih Den, pun damel padhang kanan karang kadempel. Ndara Antasena, kula tak nagih kesaguhan sampeyan. Aku mangkat karo adhiku Wisanggeni, gek ora usah kuwatir. Ndara Gatotkaca kula nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal karo Abimanyu, aja kuwatir, Siwana Yantaka. Ndara Antarja kula ya nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal nadyan ijen sowan Womandura. Ngestu padha dawing Siwana Yantaka. Ah, muga-muga sami lebda ing karya. Mboten manggih astunggal menapa kelakon panjangkanipun ingkang abdipun Semar. Aku budal dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki ya kek bareng karo Wisanggeni. Ingkang atos-atos nggih ndara-ndara kula mugi-mugi saged kasembadan. Ya jagat mangestungkara wayah bener jagat. Gawe kaget iki kaya ora pangling. Sowane Atmaja Kundarpsila geni Wisanggeni padha kanthi raja sapraptamu kulup. Tansah pinanganing ngawidadan niring sambi kalawa praptaku ana ing Dwarawati. Kemarengan ngaturake sembah sumenging pangabektiku kunjuk ngersaning wa Prabu Ndwaraka. Ya ya kulup ndak tampa. Ora liwat pangestu ning wakmu ing Ndorowati tampan ana. Ndak gegem dadekake jimat. Anak lanang Antasena padha raja sapraptamu nggir. Pangestune Pakdhe wilujeng sowanku Pakdhe. Aku ngaturke sembah kunjuk ya Pakdhe. Ya kula Antasena ndak tampa. Pangestune wong tuwa tampan ana, ndak gegem dadekake jimat. Anggir Wisanggeni. Katuran karaharjan rawuhipun nggir. Paman Setyaki, slamet tekaku ngaturke bektiku kunjuk ya paman. Kula tampi dawah sami-sami. Anggir Antasena wilujeng rawuhipun. Mak cilik Garbaruci slamet tekaku. Aku ngaturke sembahku katur ya mak cilik. Kula tampi dawah sami-sami. Raden kekalih dipun sekecaken anggenipun lenggah. Siwa mati Udawa ya. Kaya ora kurang kepenak praptaku wa. Pakdhe Pati Udawa ya. Kaya ora kepenak. Sowanku ning negara Ndorowati, Pakdhe. Wisanggeni. Siwa Ndorowati ana dawuh. Sumengko pengawak Bajrandamar sasi gita anamung wigati. Sengkan-sengkan sowanmu ing datan pepepuyan. Ana wigati apa kulup mara gage matur marang wakmu Ndorowati. Setemene ngene wa. Sowanku ngersane Prabu Ndorowati mau ora liya saka keparenging Kakang utawa Siwa Badranaya. Ing nalika semono aku budal saka ing Drepsala Geni, sowan marang ngersaning Kakek Semar. Apa to sababe dene aku sowan marang ngersaning Kakek Semar? Sabab aku mituruti praраmpitaning dewa lumantar pasumenan ing wis dak tampa. Mula ora aneh yen to dina samengko mbuh bener mbuh luput, mbuh cocok mbuh ora. Yen to Karang Kadempel utamaning kakekne Badranaya bakal antuk kanugrahaning dewa. Wong dene kanugrahan mau bakal dayane bakal dirasakake mring sagung para kawula sak negara Ngamarta, munggahing para putra munggah meneh para pepundhen Pandhawa. Ya mung nalika semono ngendikaning kakekne Semar, nggone bakal kedurungan wahyu mau ora bakal kelakon lamun ora ana pambiyantuning Siwa Ndwarawati. Ora ana pambiyantuning wakmu Ndwarawati tegese piye nggir? Merga syarat srana ing ngendikake dening kakekne Semar bakal kelakon penjangane gone Bayu Wahyu mapan ana ing Karang Kadempel. Lamun Karang Kadempel tinunggon pusaka telu, siji Pustaka Jamus Lima Sada, angka loro Sekar Wijaya Kesuma, angka papate pusaka Kyai Nenggala. Katelune kudu mapan ana negara utawa ning Karang Kadempel. Mula tumuli aku semago kelawan kakekne Badranaya, aku ingkang nyuwun ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma ngersaning Kanjeng Wa Ndorowati. Mula wa sowan kowe iki malih-malih apa? Tanurle kejaba mung mbok menawa ana mulunging penggaling wa Prabu Ndorowati dina samengko Sekar Wijaya Kesuma bakal ndak suwun ndak boyong marang Karang Kadempel wa Ndwarawati. Wisanggeni. Aku ngrumangsani Nata Ndrawati kuwi ora ketang sithik tau nampa pangudanging Kakang Semar. Tau tate nampa dimong dening Kakang Badranaya. Nanging mbok ya aja banget-banget nggone ngasorake marang derajating Nata Ndrawati. Ing atase pusaka ingkang winastan Sekar Wijaya Kusuma kuwi pusaka kadewatan. Ora ana wong liya ingkang diwenangake ngasta kejaba Nata Ndrawati lah kok dadi Kakang Semar. Mung kepengin gayuh kanugrahan wae lah kok dadak nganggo syarat srana wujuding Sekar Wijaya Kusuma. Lah gek utusan marang nom-noman kaya kowe lan Antasena. Ya ta yen pancen mengko aku maringake pusaka mau bakal mbok aturake marang Kakang Badranaya, nanging jiwaning muda kuwi laduk wani kurang geduga. Yen to nganti tok gunake bab ingkang ora prayoga apa ora jeneng kapitunan. Mula bab perkara iki aja kok enak sarta aja mbok anggep gampang. Nggone pun bakal maringake Sekar Wijaya Kusuma iki bakal akeh petunganing nata ing Ndrawati. Mula sing gedhe pangapuramu ya Wisanggeni. Yen sira sowan ana ing negara Ndrawati bakal nyuwun ngampil senjata wujuding Sekar Wijaya Kusuma, aku ora ngeparengake. Mula kowe bali marang ngersaning Kakang Semar, matur ingkang terwaca marang Kakang Badranaya yen Sekar Wijaya Kusuma ora bakal sowan marang Karang Kadempel Wisanggeni. Antasena, oh Padi. Lah kok dadi banjur sumanonong sowan munyaket kelawan makmu ing Ndrawati. Blakasuta blakotang terus terang sing rembugan Wisanggeni nek ana ribete lelakon iki sing tanggung jawab Antasena. Sirmu piye lah kok dadi kaya sugal ucapmu marang wakmu ing Ndrawati? Ming Pakde gelem maringake Sekar Wijaya Kusuma apa ora? Lho. Yen aku gelem maringake Ndrawati tentrem. Yen aku ora gelem maringake Sekar Wijaya Kusuma, apa kelakon dosa Antasena ngamuk ana negara Ndrawati, Siwa Ndrawati. Setyaki. Sirama nganggo tirtaning kesabaran aja kaya ngono Setyaki, Kanjeng. Bocah nom dumeh ndugal kewarisan. Dumeh ndugal kuwarisan nom-noman ora nganggo petung, ora nganggo tata krama sakapenake dhewe. Nggih. Sampeyan nyumbari ajeng gawe geger negara Ndrawati, nek ora krungu Senopati Ndrawati mboten napa-napa. Nek krungu Senopati Ndrawati niki dadi tanggung jawabe satru ing garba ruji ingkang paman pun Setyaki. Menawi angger Antasena badhe damel geger negari Ndrawati, krana Kanjeng Koko Prabu mboten maringaken Sekar Wijaya Kusuma. Ajangipun mboten wonten ing pundi-pundi namung wonten dadanipun Senopati Ndrawati. Metu njaba le tak jajale kaya ngapa kekuatane malih jelas. Lah ya wong jeneng bocah nom mula pendak-pendak kagol kogelan atine mesti tanpa nganggo petung sing dawa, tanpa digelar lan digulung. Udawa, udawa, udawa. Lah kok dadi kaya ngono lho, patih kok nganggo tata krama. Lho, untune malah gathuk barang. Patih kok untune kerot. Udawa wonten timbalan. Lah rak ngono to, senengane. Ya nyuwun pangapunten sinuwun. Tatanan para kawula aja nganti kasempyok ing aradan. Aku ingkang bakal misah ing padha regejegan kula sumanggaken. Setyaki leren aja kaya bocah cilik Dimas Garba Ruci. Kebapak peranggul mungking ayuda. Kebapak bawatnya bentar, bawatnya bentar. Kebabaknya mungking aloka. Oh. Nggih. Kula menika tiyang sepuh. Mesinipun kula mboten badhe ngladosi dhateng Jengandika Anggir Antasena. Lek, wis ora usah dadak kakean gunem tanpa guna. Majile wis nampa penantange anakmu Antasena, saiki dijajal. Nek pancen sampeyan Majile iso ngalahke Antasena, aku mundur karo Wisanggeni ora sida nyuwun Sekar Wijayakusuma. Ning kosok baline. Nek aku iso ngasurake Majile garba ruci, Siwa Ndarawati kudu maringake Sekar Wijayakusuma. Nggih. Kula menika nate bandha kaliyan ingkang Rama. Kula mboten kawon nadyan nyuwun sewu dipun mestani kawon ning kula mboten terima. Ati kula tetep mestani menawi kula dereng kawon. Apa meneh namung atmajanipun anake kaya sampeyan rasah ngatoske banyu ngempukke watu. Ayo dijajal lek nang kene kowe apa aku sing kalah jroning Bathayuda. Monggo kula ladosi. Ning aku njaluk ngapura lho nek aku neranyak karo Mak Garba Ruci. Aja indole. Wah, geleleng tenan. Tanding ngene iki. Yo. Hai. Setyaki. Wong gerang-gerang kok gelut kok kaya cah cilik. Menguleng-ulengan. Gelut ki ya jotosan. Ha iki padha-padha ampuhe ngene iki kok, Di. Majelis Setyaki tak jotos ya ora apa-apa, aku dijotos Majelis Setyaki ya ming kaya dicokot semut. Kula dipun jotos Anggir Antasena namung kados dipun cocok idung. Aku dijotos Majelis Setyaki kaya ming didumuk. Kula dipun jotos Anggir Antasena kaya dipijeti prawan. Aku dijotos Majelis Setyaki ya dipijeti rondo. Lho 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 lho. Iki kok tekan wong wedok-wedok iki ngopo to? Ampuh kabeh, wis to ampuh kabeh. Setyaki ya digdaya, Antasena ya ampuh. Ning tetep aku ngamuk nek pancen Siwa Ndarawati ora maringake Sekar Wijayakusuma. Antasena, piye? Upama tak gondeli mesti kowe bakal gawe geger negara Ndarawati. Kang mangkono ora bakal prayoga dadiane. Heeh. Nek nganti mengko bapakmu krungu marah ora karu-karuan to, mestine ngono. Sekar Wijayakusuma tampanana. Tenane, Pak Dik. Iya, tenan. Gawanan ning Karang Kadempel. Ning aku bakal marep ning Karang Kadempel uga. Mengko nganti pusaka iki digawe bab sing ora prayoga marang Kakang Semar Badranaya. Aku ora nrimake lho Antasena, ora ming Pak Dik, aku ya ora nrimake. Mula tampanana. Mangkato ning Karang Kadempel. Yo, matur nuwun. Wisanggeni nendi? Mengko Wisanggeni bakal sumusul marang kowe, Ngger. Yo. Wonten timbalan. Setemene sadurunge wis anggene Antasena iki mau sowan Siadi ndak kanthi prapteng Datulaya, sayekte mung bakal ndak kanthi pirembugan berembagan babagan perkawis menapa. Pasumenan ingkang ndak lakoni ingkang ana gandheng cenenge kelawan Kakang Semar Badranaya. Lah kok jebul ingkang pinaringan sasmitan dening para dewa ora ming pun Kakang dhewe nanging klebu anak-anak Pandhawa uga pinaringan sasmitan dening para Jawata. Mekaten. Setyaki wonten timbalan tunggun negara. Paduka Kanjeng Prabu badhe tedhak dhateng pundi? Aku tak nglapat lakune anakku lanang sakarone kuwatir ing atiku ya sing tak kandhake ngarep. Jiwa muda keladuk wani kurang geduga. Mbok menawa Sekar Wijaya Kusuma dienggo bab sing ora prayoga. Aja nganti aku ing kapitunan. Lah ingaten sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka. Titip negara Setyaki lho niki ngestaken dawuh Prabu. Werkudara. Nggih. Ora pangling iki kaya dene atmajaku Gatotkaca. Apa dene atmajaning Dimas Arjuna, anakku lanang Angka Wijaya. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mbok menawi wonten wigatos dene putra-putra paduka kepareng sowan wonten negari Ngamarta. Abimanyu wonten timbalan ing ngadhawuwa. Gatotkaca wonten timbalan Wa Prabu. Mara diage matur nggir yen to pancen darbe karep sarta sedya matura marang wakmu Darma Kusuma ing Ngamarta. Wale-wale menapa Prabu? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening Siwa Badranaya. Inggih Siwa Nayantaka ingkang wigatos. Siwa Semaranggenipun badhe kepengin nanggayu kanugrahan nanging kedah wonten syarat srananipun. Mboten sanes kejawi namung kempalipun pusaka tetiga Sekar Wijaya Kesuma, pustaka Jamus Miang Jimat Limasada sartanipun Kyai Nenggala. Mongko sakmangke Abimanyu pinitados dening Siwa Badranaya supados munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Prabu ingkang wigatos badhe nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Limasada. Mugi keparenga sakmangke badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel wa Prabu Darma Kusuma. Mangkah anggra sesumbar lindha pamikoncing kumaludhuk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara kang anjog saking wiyadi. Ing Abimanyu ora kok jeneng wakmu ing Ngamarta bakal owel maringake pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Nanging teko andupara sira kulup pinaringan pangandikan saka Kakang Semar yen to bakal nggayuh kanugrahan. Syarat sranane kudu pustaka Jamus Klimasada prapteng Karang Kadempel. Apa jeneng ora luwih prayoga lamun sira kulup nyuwun priksa marang Kakang Badranaya wahyu mawarane apa sarta pigunane kepiye? Teka sira kulup atmajaku Tanjung Anom dinuta dening Kakang Badranaya tumuli budhal ngadhep ana wakmu ing Ngamarta nanging ora nyuwun pituduh marang Kakang Badranaya. Kanthi cara mengkono mau apa kira-kira pun ing Ngamarta bisa kumandel kapercayane marang sira kulup sakarone. Mula sing gedhe pangapuramu lamun pun ora bakal maringake pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada nggir Tanjung Anom. Dian Gatotkaca tinon tinon mapakarga suta tekapira Kresna kulup tetuka ana ponggir teka sajak ora prayoga kang dadi atinira kulup Gatotkaca. Nuwun pamunten sampun dados kesaganipun ingkang putra ing Pringgondani. Bilih sowan kula wonten ngersanipun Kyai Semar Badranaya kula kedah pikantuk damel. Mila sakmangke gandheng paduka Prabu sampun paring dawuh. Mboten badhe maringaken pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Kula nyuwun pamunten. Tinimbang sakmangke Gatotkaca menika dipun wastani satriya ingkang boten saged ngugemi dhateng menapa ing sampun dados kesaganipun. Paripaksa nadyan kula dados ndeking pangamun-amun. Bebasan putung kabandemna remuk kasawurna. Kula mboten badhe kesah saking negari Ngamarta menawi Paduka Prabu mboten kepareng maringaken wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Wah. Punten amit sang Klimantabi tirebena iki lho dene demawaing nawang tuwak. Koko Prabu. Mboten ateges kula panika badhe kumawantun dhateng dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu namung ngemutana. Kakang Mas Yodipati ingkang samangke tumuli mulasara dhateng atmajanipun semanten ugi Kakang Mas Madukara. Ingkang tanwandi ugi boten badhe gesek karena menapa ing dipun tindakaken dening Kakang Mas Yodipati. Menapa mboten saru dina ing atasipun tiyang sepuh kaliyan putra sami regejegan doh nyono cerak nyono sami mestani menawi kulawarga Pandhawa menika mboten rukun. Koko Prabu kinarya nyahak tuwin kinarya nyupet dhateng reraosanipun para kawula dhateng para Pandhawa wiwah atmajanipun mbok inggiha turta malih Kyai Semar Badrana menika selaminipun kula menika srawung kaliyan Kakang Semar mboten nate tumindak goro utawi ujar lelamisan. Mbok menawi menapa ing dipun tindakaken Kyai Semar menika kala wau pancen saestu badhe anyadong kanugrahaning dewa Koko Prabu. Sedewa wonten timbalan. Yata yen pancen kaya mengkono Dimas nanging tak jaluk Siadi aja mung kandhek ana ing pangucap. Tegese Siadi wani matur kaya mengkono kudu wani tanggung jawab. Mangke menawi wonten geseh ngrembak Kyai Nayantaka. Jangga kula kinarya lintu Koko Prabu gantinen pustaka Jamus Klima Sada paringna marang Gatotkaca lan Abimanyu. Kyai nyuwun pamunten mboten badhe wantun kaliyan pepunden Pandhawa nanging awrat ngemban dawuhipun Kyai Semar Badranaya inggih Siwa Nayantaka menawi ngantos mboten pikantuk damel menapa mboten lingsem Rama Kyai kagungan putra ingkang mencla-mencle gunemane kaya banyu tumempang godhong sente cangkeme. Minggira ora sudi aku duwe anak wani karo wong gerang. Nuwun sewu Kakang Mas. Kula ngemban dawuh timbalipun Koko Prabu Darma Kusuma. Mbarep kakangku dawuh piye? Gatotkaca pinaringan pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Wah, kuwi tenan inggih. Menawi ngantos kula dura sampun ngantos bejo gesang kula. Yen pancen ana dawuh saka mbarep dawuhna karo anakku. Wah, janji engko dinggo salah gunake. Dening Gatotkaca apa dene Abimanyu aja kelakon dosa. Aku dhewe sing bakal matrapi paukuman lawan kowe. Hi, ngestaken dawuh paduka Rama Kyai Gatotkaca wonten timbalan. Pustaka Jamus Klima Sada tampanana. Nanging wanti-wanti pitungkasing pamanmu. Ih, kepareng paduka paman. Sak budalmu tekan Karang Kadempel, Kakang Mas Jodipati lan Kakang Mas Arjuna ingkang bakal tutwuri marang lakune anak lanang Pringgondani. Kula aturi paringaken paman. Eneng apa? Lah kok dadi janur gunung kadingaren sira atmajaku jangkar bumi sowan ana ing Mandura. Wale-wale menapa? Sowan menika sak mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipunutus dening Siwa Semar Badranaya. Lho, Kakang Semar utusan kelawan atmajaku jangkar bumi kasinggihan mekaten. Wigatine mugi andados ing kawuningan bilih Siwa Nayantaka anyur nyadhong kanugrahaning Jawata. Ingkang sakmangke kekiyatanipun kanugrahan menika kala wau badhe andayani tumraping negari Ngamarta miwah pepundhen Pandhawa. Nanging ngendinipun Ki Semar Badranaya sedaya menika saged kelampahan menawi saking pambiyantu paduka Kanjeng Prabu Mandura. Lho, pambiyantuku piye? Krana syaratipun kedah ngempalaken pusaka tiga cacahipun. Pustaka Jamus Klima Sada, Sekar Wijaya Kesuma lan Kyai Nenggala. Wa sowan kula. Diputus dening Kaki Siwa Semar Badranaya supados nyuwun ngampil pusaka Kyai Nenggala badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Piye? Rayo binatang parasmaning jajalanan sukertaning baune iblis lanat. Antarja wonten timbalan. Lah kok wani-wanine? Kowe komo wani matur yen to bakal nyuwun ngampil Kyai Nenggala. Ngerti ora? Yen pancen kowe durung manuk, yen pancen kowe durung ngerti. Pusakaning Baladewa kuwi wujude loro, kodrat karo wiradat. Sing kodrat mapan ana ngepek-epek ing Baladewa aran Kyai Nenggala, sing wiradat jenenge Kyai Alugoro. Lah kok dadi Semar nyuwun ngampil Kyai Nenggala kuwi padha karo moteng-moteng tangane Baladewa iya. Iki ora bakal bisa digawa dening sapa wae. Iki mapan ana ing jeroning kulit sak njabaning daging. Cetha yen to Semar Badrana bakal ngrusak marang negara Mandura. Nyilih Kyai Nenggala padha karo ngilani jajane Baladewa kowe. Wah, ati. Maning jajalan Wa Prabu mestine Antarja wedi karo Ralindra Mandura. Nanging ibarate aku kuwi menungsa sing kedunungan rasa. Lah kok dadi malah sira ngendharat marang Antarja. Babu, babu. Apa dikira aku wedi karo Nata Mandura? Ayo dijajal. Anak Jodipati karo Nalindra Mandura menang sapa? Neng kene ditemtokke. Antarja. Kresna. Inggih Kakang Prabu. Kula ingkang ngrayi ing Ndorowati. Sirmu piye? Karepmu piye? Ayo kene. Antarja iki maju ngarep aku kene. Jejeki raine parat menungsa ora tatanan. Lah kok dadi wani barakan nyilih pusaka Kyai Nenggala. Mongko dheweke iki ora weruh yen to Kyai Nenggala ki mapan ana ing sanjabaning daging sakjeroning kulit. Kowe ora iso digawa dening sapa wae. Sing iso digawa dening sapa wae iki mung Kyai Alugoro. Kuwi wae ora setengah titah iso mboyong pusakane ingsun. Lah kok dadi ardi silih karo Semar. Memek mripate Semar. Diapure derajate ngaceplek kok dadak nyilih Kyai Nenggala arep ngopo? Koko Prabu kula nyuwun mapunten sampun ngantos duka. Nyatanipun Antarja menika kepara saestu dipunutus dening Kyai Semar. Lan kula caosi prisa Kakang Semar nembe anyadhong kanugrahaning Hyang Maha Nasa. Mongko sekawit pisanggri Anantasena ugi sowan wonten negaring Ndorowati nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kusuma. Ngono. Inggih. Lah terus kembang tok paringke. Kula paringaken mergi menawi mboten Antasena ngamuk. Tumunten kabar ingkang kula tampi, Gatotkaca kaliyan pun Abimanyu nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada. Lah terus ugi dipun paringaken ngampil dening Kyai Prabu Darma Kusuma. Tiga pusaka menika dados syarat srana tumuruning kanugrahan. Ingkang angka 3, pusaka Mandura Kyai Nenggala. Lah Nenggala iki ora iso dicopot saka Baladewa. Nenggala iki tememplek. Tememplek ana awake Baladewa. Ora iso dicopot lan ora digawa ning sapa bae. Menawi ngaten Koko Prabu ngedarawu wonten Karang Kadempel. Piye? Koko Prabu ngedarawu wonten ing Karang Kadempel. Menawi upami mangke Kakang Semar Sembada pikantuk kanugrahan sak mboten-mbotenipun Koko Prabu pikantuk dayaning kanugrahan. Ngono Kresna. Inggih Koko Prabu. Yo, ayo aku manut karo Kresna. Bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambahungke ing Kakang Semar. Kula Den, apa pancen kepara nyata ature anakku Ndrepsila geni wisanggeni kawan apa dene Antasena? Leres mekaten, matur nuwun pun paring ngampil Kembang Wijaya Kesuma. Iya Kakang. Kakang Semar apa bener kang dadi ature anakku Pringgondani apa dene Tanjung Anom? Mboten geseh. Kula sing dawuh, kula sing nyuwun tulung sami sowan teng negari Ngamarta. Matur nuwun pun paring ngampil pustaka Jamus Miang Jimat Kliwasada. Kakang Semar apa kepara nyata? Leres, leres Ndara Antarja to? Iya. Lah pundi pusaka Nenggala? Yen ora saka kareping Baladewa, pusaka Nenggala ora bakal bisa wal saka karepe Baladewa. Mung sekedhap kok, niki nggo jangkep syarat srana reruba pepanggil. Aja nganti gothang kaya ngeten iki Ndara Baladewa. Matur sembah nuwun. Pun disuwuk saderenge kula dhodhong. Wis tak aturake. Nggih Den, nggih. Matur suwun. Lah kula niki mung manut karo kersaning sing kuwasa sing paring sasmita kalawan ingkang abdipun Semar. Kula dhewe ya ora ngerti terus ken pripun, gandeng pusaka wis mlumpuk kaya ngeten iki kula ken pripun. Muga-muga dewa ora mblenjani menapa isih didhawuhke kalihipun Semar Badrana. Ilak tadet saliweran sak nginggiling Karang Kadempel. Tumunten mendung angen danu satemah peteng dedet. Karang kadempel dumadakan ana kilat ingkang nganyigar punang mendung biar padhang trawangan. Sumunar sumlorot saking dirgantara tumedhaking wahyu katentreman mapan wonten ing Karang Kadempel. Andayani tentreming negari Ngamarta. Mandura miwah Ndorowati tetunggalan manunggal dados sajuga. Ternyata hus dewa mboten selak. Jumbuh kaliyan apa sing didhawuhke kali kula. Sinartan kilat tatit sesautan mendung ingkang kaya badhe dados jawah. Ning tumunten dados padhang. Ingkang satemah andayani tentrem raosing manahipun ing abdipun Semar. Mbok menawi menika ingkang winastan wayu katentreman. Tentrem menika mugi ndayanana dhateng negari Ngamarta, Ndorowati lan Mandura niring sambikala. Mboten manggelangan setunggal menapa, tentrem laire, tentrem ya batine, tentrem kawulane, tentrem nara prajane. Sedaya tetunggalan manunggal sayuk rukun sayek seka kapti tunggal cipta rasa karsa lan karyane Ndara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.